Bismillahirrahmanirrahim. Pun iki. Pun siap, derek. Ya, nggih. Kedua ya telas derek. Derek. Masa semono rong tekku. Saratan nggih. Nggih. Ampun kon riyen kondangane dereng dibagi. Nek bagian maksudnya. Tak kira-kira mungkin didongko wae, sebenarnya ora bagian ya. Nggih, tahun depan golek wedhus nggih. Lho to, boleh nyang Arab kono biaya minang. Niki wekdalipun pengaosan nggih. Dadi wau pun antara utusan niki acara inti. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah jangan salah karo keseselan ketok itu. Iki kaca iki kan. Ya sak baleni. Diurus sik, Dik, diurus sik. Ya. Enggak akan jawab salah. Kok jawabnya ndak ngomong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah ini jelas ora ngomong. Oh, iki yo kuwi. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alaihi. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim katsiran amma ba'd. Puja dumateng para alim, para ulama ingkang kawula ajeng-ajeng maudha hasanahipun. Puja dumateng para pangembaning praja, khususipun wabil khusus dumateng Bapak Kadus Toto Haryanto. Nggih, dereng kenalan masalah ingkang kinabekten. Punjo dumateng para sesepuh pinisepuh ingkang ugi kinabekten lan sedaya jamaah ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Murwakane atur sumangga kawula dherekaken puji syukur dumateng arsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Kanthi kanugrahan rahmat hidayah sainayahipun wonten ing dalu punika kita saged pipanggihan silaturahmi pinangka mengeti taun baru Hijriah utawi taun baru Islam utawi mengeti malam 1 Muharram 1457 Hijriah. Allahumma amin. Alhamdulillah saka wayah saiki awake dhewe aja dibuang paringi gesang dening Gusti Allah. Rakyat anguripe rada blangsat sithik sing penting ijik. Nggih. Tapi kula yakin nek tiyang mriki sedanten niku mulya, wong nyatane teko nggih to? Nggih. Wong nyatane teko pengajiane ora ana sing merengut. Kabeh do mesem gitu. Sing lanang-lanang mlebu ngerokok, ketok nikmat, itu kula seneng nyawang ngoten niku. Lah sing ibu-ibu sambene apa, Bu? Betul. Ora nggo susur. Zaman biyen niku nek bapak-bapak ngerokok, nek ibu-ibu susur, nginang. Saiki ra nek wong nginang. Zaman biyen nginang karo ngilo. Jarang saiki sampean mbak-mbak nginang karo susuran nenek pinggir dalan. Ora ana sing lirik. Nggih to? Nggih. Ya wis merana kuwi. Mulane saiki cah nom-nom wae ibu-ibu niku napa untune, Dok? Iya. Regane ora do nginang, ora do siriang kok. Shalawat salam kita dumateng panutan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Bapak Ibu ingat dipun dening Allah SWT. Niki tahun baru Hijriyah utawi 1 Muharram. Napa dipun ngendikaken Muharram? Kula tak njlenteraken mawon nggih. Jenengan pang ya etok-etoke gatekke ngono ya. Etok-etoke maksude. Lah yakin aku teko omah sampean lali ngajine wae apa Bu pokoke gethuk. Ayo to. 1 Muharram wis ngono tok, undangane ora entuk iwake. Wis pokoke ngoten niku. Nggih. Dados ngeten nggih, Muharram niku dipun pendet saking basa harrama, yuharrimu muharraman. Haroman niku bahasane nek sampeyan niku kenale wong Jawa barang niku nek haram niku ora entuk dilakoni. Nggih Bu? Nggih. Nggih ta Pak? Barang kuwi nek haram ora dilakoni. Pramila sasi-sasi niku enten sing Gusti Allah SWT haramaken. Panggonan nggih wonten ingkang Gusti Allah SWT haramaken. Nggih dong ya. Milanipun ngendikanipun Gusti Allah SWT, inna idata syuhuri min sanatikum isna asyara syahron. Satemene jumlahe sasi ana ing taune sira kabeh kuwi ana 12. Nggih enten 12 to? Nggih. Fiha arbaatun hurum. Ana ing setunggal taun kuwi ana 4 sasi sing diharamaken. Pramila wong Jawa garang perkara niku diharamke. Terus wong Jawa niku nek bulan Muharram niku dadi sakral. Ngene ra etuk ngono ora itu. Termasuk sampean seneng-seneng ra etuk kaya dene mantu. Ya ta sapa sing wani mantu ta? Nah, yo iki dasare napa to kok ora wani? Mulane kadang perlu dijelantirne. Kadang sing lakoni ya ora ngerti dalile, ya to. Sing Mas kuwi sing rawani mantu niku nek ya ora ngerti jlentrehane. Sing ngarani bid'ah sesat ya ora ngerti jlentrehane. Wong bodho padu karo wong bodho dadine bodho-bodhonan. Ya ora? Nggih. Mulane ora karo-karuan. Nah, pramila ngeten fiha arbaatun hurum. Wonten ing setunggal taun niku wonten sekawan wulan sing diharamaken. Karang perkara niku diharamaken dihalangi oleh Allah Subhanahu wa taala agar kamu berhati-hati. Pramila karang niku wonten sing diharamke kudu ngati-ati pramila terus dingendikaaken wulan sing dimulyakaken. Siji wulan apa? Apa? Pertama niku sing diharamaken dening Gusti Allah ya kuwi bulan Dzulqa'dah. Dzulqa'dah napa? Sasi, walah wong Jawa niku ora dunung Dzulqa'dah, ya pancen aku dunung ilat-ilat Jawa. Dadi ngarani Dzulqa'dah niku wong Jawa angel, dadi diganti kali bulan Selo. Kuwi Selo wani mantu ya. Ya leren to. Mulane dinyenteni Dzulqa'dah. Qa'dah niku kuudun. Kuudun niku napa ndodok-ndodok ya apa mandeg. Dadi nek Dzulqa'dah kabeh niku kudu ning golek rezeki aja mandeg lho ya. Ya jadi. Niku maksud kegiatan-kegiatan sing kuwi iki sifate ora perlu, kuwi kudu mandeg. Lah bare ngoten niku nomor 2 bulan sing diharamaken Gusti Allah Dzulhijjah. Dzulhijjah niku napa? Bar Selo napa? Sapar Rasulullah. Kita ora dunung blas. Bar Selo napa? Oh besar sapar. Sapar singko. Wis ra apa-apa tak sepuro ya. Ora apa-apa bos tak sepuro ya. Nggih. Dadi bar Selo niku besar, mulane disebut Dzulhijjah. Dzul niku sik ana, hijjah niku wong haji. Mulane bulan sing kanggo wong padha
haji niku jenenge Dzul Hijjah. Lah teng mriku sing diharamke napa? Sing dimulyani ya kuwi wong Islam wonten ing bulan Dzulhijjah kala wingi ora etuk mangan, ora etuk poso sakjerone petang dina apa sedina? Petang dina, siji dina Id Riyaya Idul Adha, sing telu ya kuwi dina Tasyrik. Dadi sampean kuwi nek kuwi mbok langgar ngasih kuwi poso ora mangan dosa. Lha penak to akeh iwak kok poso. Padahal wong Jawa ki ya dunung panganane kelem ngerti iwak blenger. Biasane wulan besar ngoten niku entros to laris ya ra. Wong biasane mangane kelem kok langsung. Iya to, kacep ki. Nggih. Tapi wong Jawa niku apik mergo panganane kelem niku tawaduk ngoten nggih. Umpama sampean niku nek kon poso ngoten niku wong Jawa ngoten niku luar biasa wong karangane dadi umpama poso nggih. Wong niku nek poso haram berhubungan suami istri di siang hari. Ngoten to? Niku dadi nyawang bojone kanthi kahanan syahwat kuwi ora oleh ngoten. Lah nek pangane kelem tuk syahwat kok ngendi? Ora ana rasa dipenging sampean sesasi, alah kuat bubuk nyawang piye kaya sembrul. Ngoten niku nggih. Wong niku rasa dikongkon. Nek wong Arab angel, Pak. Iku nyawang bojone mleding ngono wae wong Arab niku wis kir-kir. Gara-gara panganane daging karo susu, tambahi roti. Ya wis, nepsune bio-bione sampean iki kelem sentro kunci. Ayo. Mangko, Mbak. Bayu. Lah syahwat kok ngendi ya to, Pak? Oke. Lah seneng kowe, oh. Tidak benar nih. Tidak benar. Nggih. Pun. Niku manepun Arba'atun Hurum sing nomor 3 yaiku bulan Muharram. Ya iki sasi iki. Pramila teng bulan Muharram niku kanggo wong Jawa niku termasuk sasi sing sakral. Jarene akeh demi. Tenan ora, Pak? Tak ngerti ora? Nah, belas iki kok ya kok. Ingkang nomor sekawan bulan Muharram niku yaiku sasi Rejab. Nggih, pokoke papat niku. Mulane teng sasi papat niki sampeyan niku kudu cawis-cawis. Nggih, inna fi ayami dahrikun nafahatan fata ta'aradu fiha. Satemene ana ing dina-dinane sampeyan, ana ing setiap bulan niku ana napa nafahah. Nafahah niku gelombang-gelombang kebaikan. Pramila fata ta'aradu biha, kowe cawis-cawis siap-siap melu kintir ana ing gelombang kebaikan iku. Pramila sasi niki Muharram niku kathah gelombang kebaikan sing Gusti Allah Subhanahu wa taala damel. Pramila sampean kok akeh tirakate. Siapa? Tenan kok piye? Wong tirakatmu iki gur melek karo ngrokok ngopi ngono tirakat. Tirakat ya poso. Maca Quran, tahajud. Siap ora? Ketoke ora ya. Tapi ora masalah sampean melek niku asal ora dugem niku jenenge wis ninggalke maksiat. Teluma. Ngoten nggih. Niku terus sane ngeten lah terus dipun ngendikaken melih sing jenenge sasi Muharram niku napa taune diarani taun Hijriyah. Nek taun Januari, Februari, Maret, April niku jenenge taun Masehi. Nek basa Sela Besar Sura Sapar niku taune jenenge Hijriyah utawi Qamariyah. Nek Masehi niku jenenge Syamsiyah. Durung. Randune nggih, Pak. Samsiah niku etungane srengenge, Qamariyah niku etungane rembulan. Dong nggih. Nggih. Dadi kok ya geseh rada pramila nek sampean duwe anak niku etungan saka sasi Jawa, sasi Arab utawi taun Qamariyah. Aja kur jenenge Qamariyah to. Lah saiki ana wedok jenenge Samsiah karo Qamariyah. Engko nek ibarate lanang jenenge Komarun karo Samsun. Apa? Madun.
saklone ya wis karem sauni-unimu. Nggih. Niku. Dados ngeten nggih. Lah dipun ngendikaken taun Hijriah. Hijriah niku dipendhet saking kata hajaro. Hajaro niku jenenge hijrah. Hijrah niku pindah. Lah niku napa? Sasi Muharram ngeten niki mengeti hijrahipun Kanjeng Nabi saking Mekah dumugi Madinah. Kenapa kok Kanjeng Nabi niku pindahan? Sampeyan kon pindah ke pelosok gelem ora? Kowe wis kadung ayem tentrem Mas, ya. Kon pindah ya wegah. Dados ngeten, Kanjeng Nabi niku memperjuangaken Islam wonten ing Mekah 10 tahun. 10 tahun diperjuangake niku wong asli daerahe malah ora pati nampa. Wis 10 tahun diusahani. Dadi kowe ngene nek arep hijrah aja ujug-ujug mlayu. Ya kuwi ya ustaz-ustaze niku lho ya sing calone ketoke. Nek sikene keterane. Dadi ustaz niku ngeten, mulai saka pondok pesantren aja langsung mlayu. Wah wong kene iki watos-atos. Nek tajak uga kabeh aku tak mlayu ha. Agek pirang tahun untuk berjuang. Minimal 10 tahun saya berjuang ana daerahmu. Nek engko ditampa lanjutno, nek ora ditampa agek golek anggon liya. Ujug-ujug ora nampa. Lah gara-gara kowe ora ditampa masyarakat niku mungkin ada beberapa masalah. Siji kowe temu nandur kuwi uglak-uglik ora mbok pendem. Iya ora? Uglak-uglik pramila kudu sinau sik karo para wali. Zaman riyen niku para wali ngopo enek Indonesia niku tanduran Islam niku iso kenceng, iso ngrembaka, iso bertahan begitu lamanya. Padahal nek negrinipun Kanjeng Nabi niku jenenge negeri Arab. Arab niku nek teng Eropa niku mung ngliwati daerah Maroko utawa Casablanca. Gunung ora kowe? Casablanca gunung iki gur minyak wangi ngono to. Kuwi daerah jane iku ya jenenge Casablanca. Enten mriko ora pati iso ngrembaka padahal cedhak. Wonten Afrika niku saking Arab niku mung keletan negeri Mesir. Ya ora dadak nganggo motor kasarane daratan kuwi iso. Ora dadak nganggo kapal, ora sadadak nganggo motor nabur kuwi mlaku iso teko nggone. Ning Afrika ya ora pati ngrembaka Islam mergane napa. Sedangkan sampeyan niku adoh saka Arab, Indonesia, Jawa. Nek jaman riyen Jawa niku jenenge negeri napa? Tumapel. Tumapel. Ndung ora wong Jawa ya ora ndung. Lebih jiran iki Malaysia kono. Dul. Mawur. Wes sak muni-muni ae. Ngoten nggih. Berarti ora wae ditono sik kae. Wis nglantur wae. Nggih ngaten nggih. Dadi adoh Indonesia niku mrene jenenge tanah Jawa, sing jenenge negeri Tumapel. Sing nguasai kerajaane jenenge Maja. Aja maca kertone lho Pak. Aja gedang gunung lha ya. Aja gedangnya keri Kang. Seneng aku sing legi tok kok. Wis, mulane wong iki manis-manis. Alhamdulillah. Lah ya jenenge maca gedang maca pahit. Kamu nek lewat jadi senyumi ya Bu ya. Nggih. Nggih Bu. Nggih. Aja diperenguti lho ya. Jarene maca gedang kok perengutan. Nah ini nggih. Jadi riyen dikuasai kerajaan tanah Jawa niku Majapahit. Majapahit niku riyen daerah sangka Papua mriko teko Kamboja. Kamboja ngerti ora? Ora ngerti nek yo Ang. Jan. Dadi termasuk teko Kamboja mriko ora guru teko Sumatera. Karang ibarate Majapahit runtuh niku terus mengkeret gitu. Mengkeret. Akhire mung teko Sumatera. Kono Kamboja, Thailand, Malaysia nu adekan dhewe. Niku lak tak jelantirne.
niku nggih. Dadi awake dhewe niku adoh saka negeri Arab. Adoh banget. Wong daerah niku nek jenenge Arab niku Kanjeng Nabi dilairne eneng Arab. Lah daerah sing cedhak paling cedhak kaliyan Arab niku jenenge Arabi. Wong sing kaya wong Arab. Niku daerahe Suriah, Yaman niku cedhak. Rada ngadoh sithik niku jenenge musta'ribah. Musta'rib niku napa? Wong-wong sing mersis-mersiske awake kaya dene wong Arab. Niku daerahe Persia kaya dene nek saniki jenenge Irak karo Iran. Sing saiki perang lho. Aja melo-melo perang sik lho ya. Urung wayahe. Wong Jawa ku perange keri. Kita yo ora pengin ya. Ora seneng perang dijak ya wani ngono. Lakon menang keri. Niku nggih. Dadi lakone jarene menange keri. Dadi ngoten. Lah sing sak adoh meneh saka daerah Arab niku jenenge Ajam. Niku kaya dene India. Mulane wong mriko ijik duduke gedhe-gedhe, ijik dhuwur-dhuwur, jenggote ya dawa. Nek sampean iki terus pomo kamus bahasa niku masuk sing endi? Arab, Arabi, Musta'rib, Ajam, belas. Lah wong endi? Cilik, fasek. Ya to? Mlebu kowe jenenge. Wis kriting ngentutan sih. Nah terus nek mau kamus bahasa niku masuke pundi ngono. Wis adoh banget saka Kanjeng Nabi. Ananging Islam niku jenenge Islam niku tetep rahmatan lil alamin. Nek jenenge rahmatan lil alamin kuwi teko penjuru donya ngendi wae kudu iso ngrasakne sing jenenge Islam. Ngoten nggih. Lah pramila ngeten, Islam niku pasti dibangun kanthi cara hijrah. Jadi zaman semono Indonesia niku negeri sing urung ketekan ajaran Islam, ya kuwi negeri Majapahit. Ngoten nggih. Lah terus saniki sing nekake Islam teko tanah Jawa kuwi sapa? Nah, ngoten to. Lho jenenge Kanjeng Nabi niku ngendikanipun ngeten. Nalikanipun haji wada, haji terakhiripun Kanjeng Nabi piyambakipun ngendikaken fal yubalik minkum syahid al-ghaib. Dina iki sing ngerti ajaranku. Dina iki sing ngerti nyekseni wahyu saka Gusti Allah. Kowe kudu nyebar nyang alam donya, nyampekne kowe sing nyekseni aku kudu mbok sampeke wong dina iki sing ora ngerti aku, ora ngerti agama. Pramila tugase sahabat niku kudu nyebar teng seluruh penjuru dunia. Lah ngoten nggih. Lah saniki terus awal mulane Islam teng Nusantara niku enten pundi, Bu? Aku tak takok, enek Mojogedang apa enek Mojopahit? Mojopahit itu ndek ngendi to, Jal? Ora ngerti to ya, ah? Kene Mojogedang enten tan mriko enek sing jenenge Mojokerto. Lah, cedhake Mojokerto niku enek sing jenenge Surabaya. Panggonane Sunan Ampel enten Mojokerto apa Surabaya? Surabaya. Oh, ya wis gambleh wae kan. Lah iya to. Boyo lali. Ya wis ora apa-apa. Ya umpamanya dunia nyandel apik kuwi kita kurang kopi iki lho. Kena kopi kan, ken rada beneh sithik ya. Ora metu to, ora metu ya wis. Nggih. Dadi ngeten, awal mula Islam teng Nusantara niku wonten Surabaya. Sing dibeta Sunan Ampel. Lah Sunan Ampel niku sinten? Mulane mriki kula jrentrekaken nggih. Jeneng Islam niku ingkang dados mentor niku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus Kanjeng Nabi Muhammad niku piyambakipun dakwah Islam nalikanipun piyambakipun sampun seda niku sik paling adoh Islam niku namung dumugi Persia. Ya kuwi sik saniki jenenge Irak.
Lah dugi mriko niku enten raja sing jenengipun Rustum. Rustum niku raja Persia. Raja Persia niku wong Persia niku jane wonge niku agamane Majusi. Agama Majusi niku nyembahe geni. Zaman riyen kok nyembah geni niku piye? Carane niku gawe napa niku? Api sing bangunan sing dhuwur. Terus dhuwure niku disuneti geni kok terus disembah. Lah karang Raja Rustum niku dhek terkesan dengan Rasulullah SAW ceritane Kanjeng Nabi pengen. Jadi ceritane jalan. Pengen wong Arab utawa Kanjeng Nabi niku dumugi dhateng Persia. Kanjeng Nabi dugi wafat boten dugi mriku. Ananging ingkang dipun kirim ingkang saged napa kisah dhateng Persia nggih punika putra mantunipun nggih punika Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Lah sawise Raja Rustum niku piyambakipun mlebet Islam. Niku nggih niku sing jenenge menara wau sing disumeti geni. Kuwi menarane genine dipateni, manarane didokok. Mulai manara niku sing bersinar enten dhuwur pucuk. Nek mergane enek genine. Niku masjid terus dibangun didokoki kuwi. Terus genine diguak diganti penton. Gitu. Mulane terus disawang apik wong Islam ngarani kuwi jenenge menara. Mulane sedulur-sedulur mulurmu LDI niku ora gelem gawe menara. Jarene kuwi nganune wong Majusi. Ndung. Contohan iki. Mulane kowe ngerti, aku ya sing niku vulgar ngono wae. LDI niku dipubah niku ora gelem, Bu. Gawe napa menara ya gak mergane napa ndak tasabuk karo wong Majusi. Ngoten nggih. Itu nek wong NU sing penting eneng apa menarane. Lah ngopo kene menarane? Masjide ditingali kok adogen ke. Gitu. Oh kono kae enek masjid. Aku arep salat enek perjalanan gara-gara enek menarane. Wah kae masjid. Ya nek manfaate to. Lah nek ora nek menarane ora nek kubahe kuwi gedung apa? Masjid. Mosok gordak srek ngoten niku. Oh, itu bedane apa? Ngoten nggih, lan niku. Kula lajengaken, lah Sayyidina Ali niku nggadahi putra sing naminipun Sayyid Hasan lan Sayyidina Ali niku nggadahi putra naminipun Sayyid Hasan kaliyan Husain. Sayyid Husain niku piyambakipun dipun pendhet putra mantu kaliyan Raja Rustum. Nggih. Dadi niki tak sejarahne mawon niki judule Muharram gitu. Niku hijrah. Ngoten. Dadi putra mantune Raja Rustum. Lah teng mriku Sayyidina Husain kali Sayyidina Hasan niku nggadahi putra wayah mestine. Lah karang wonten Mekah Madinah niku sing nguasai senes duriyae Kanjeng Nabi, ananging sing nguasai niku napa keturunanipun Muawiyah. Sayyidina Ali karo Sayyidina Muawiyah niku padha-padha Islame ning rada ora pati ya akur. Ya dong ya. Tamong kisisan mulane nek saniki niku enten perpecahan utawa gendreng-gendrengan antara wong Islam kuwi wis kawit ndi. Ya rasa gawok. Mosok wong Islam kok padu. Nggih to? Lah saniki barokah padu, Bu. Barokah niku. Dadi wong padu kuwi barokah lek ora ngerti barokah wong padu kok rumasa elek. Niku nek nggone Islam lho ya, misale ngeten, enten kiai duwe Gus loro. Niku nek akur niku pondok pesantren ya gur enek kono tok. Ning gara-gara padu sing siji mesti ngalah metu. Gara-gara ngalah metu nek jenenge wong Islam enek kono kiyate ngopo? Ya arep pasti ngembangke Islam. Mulane sing wau dadine mung kupek-kupek dadi siji, saniki gara-gara padu sing siji pindah mlayu eneng kono dadi barokah ora padu. Ning ya aja
Jel ya. Ya kowe maneh kowe dugus ya duning ora usah padu ah. Wah, ya kowe nek padu mesti urusane niku warisan kok. Ayo. Ngoten nggih. Kabeh niku Islam berkembang lane kan Gusti Allah SWT niku siji donganipun Kanjeng Nabi Muhammad nalikanipun Ramadan niku sing ora dikabulne teng Gusti Allah napa? Duh Gusti Allah ampun panjenengan dadosaken umat kula niku pecah belah. Gusti Allah jawab piye? Ora iso. Mergane napa? Rahasiane gara-gara perpecahan niku ngendikanipun Kanjeng Nabi milane saged nyimpulaken ikhtilafu ummati rahmatun. Beda-bedane umatku kuwi dadi rahmatan lil alamin. Ya kuwi mau gara-gara pecah dadi padha hijrah pindah. Ngoten nggih. Ibu tak lajengaken melih. Engko teko sampeyan iki duwe sanad ngono lho Bu ya. Sampeyan gak ngerti sanad Islam utawa Kanjeng Nabi iki sing nggawa sapa kuwi gak ngerti. Sahabatanipun ngoten niku putra-putranipun Sayyid Husain kali Sayyid Husain niku perang melawan si jenengipun sinten Yazid bin Muawiyah. Dadi putrane Yazid putrane Muawiyah sing naminipun Yazid niku dados gubernur Mekah. Lah putra-putranipun apa? Putunipun Kanjeng Nabi niku malah wau wonten Persia kuwi jenenge Irak. Lah nalikanipun secara logika niku nek Mekah niku jane kudune ya sing luwih berhak niku duriyae Kanjeng Nabi. Akhirnya terjadi perangan. Lah so perang niku kelompokipun Sayyid Husain niku kalah. Daya putra-putrane niku pejah dipun termasuk Sayyid Husain niku dipun bantai dipun pejahi wonten Karbala. Tanggale pinten 10 Muharram. Dong nggih. Menapa kok niku wulan sakral merganipun putu-putunipun Kanjeng Nabi dipun sedani wonten peperangan niku terjadi wonten bulan Muharram. Berarti bulan Muharram niku siji termasuk sasi berkabung nasional kanggone umat Islam. Lan niku ora oleh seneng-seneng sing jenenge mantu. Dong to. Dong. Ngono ya tak genderne sithik. Mancing barang yo. Ya Allah yo. Kegiatan iki pisan hobi. Akhirnya dadi niku wong ibaratipun Kanjeng Nabi sanduriyae pinangka ingkang dados siri teladan kita nembe berkampung awake dhewe kok seneng-seneng niku jenenge ora duwe adab. Ngoten nggih. Contoh saniki. Nah niku. Lah terus ingkang tersisa niku namung setunggal putune Kanjeng Nabi, putranipun Sayyid Husain menika namung kantun Sayyid Ali Zainal Abidin niku tok. Lah sekarang kan piyambakipun mikir nek iki kok aku ora hijrah, aku ora ngembangke Islam nyang Nusantara, aku gur ibarate arep perang wae karo Yazid, engko nek ngasih kabeh niku do mati, engko sing mati, akhire Islam malah cures. Pramila piyambakipun ngalahi hijrah. Lah terus Sayyid Ali Zainal Abidin gadhahi penerus utawi putra ingkang namunipun Sayyid Muhammad Baqir. Iku selesai sebagai sing nang kono iku dulu ya. Sehingga jenenge nek wong Arab niku mengke anak dibalekke nyang bapak balekke nyang anak. Jadi mutar-muter ngoten niku. Sayyid Ahmad Baqir niku gadhahi putra sing naminipun Sayyid Ja'far Shadiq. Niki mengke jenengan nak hitung Pak nggih, jenengan hitung. Niku sampeyan niku sanad Islame wong Nusantara Indonesia niki dumugi Kanjeng Nabi niku mung jarake wonten 17. Gur 17 generasi. Lah nggih, ijek cedhak Pak, kuwi 17 generasi. Kula riyen didhawuhi kali kiai niku ngeten. Aku ki sanad ilmuku teko Kanjeng Nabi nang kuwi 20. Lah engko teko kowe kuwi 17. 26. Dadi anu
Kiai Mukhlisun Romo-romo yang Mukhlisun ngendika, aku sangka Kanjeng Nabi sanad ilmuku utawa sanad Islamku nomor 26. Lah nyang kowe 17. Lah nek kowe ngaji karo aku berarti sampean 18. Cedak ya. Mulane tak urut nih. Lah 18 niku sapa mawon? Terus Sayyid Ahmad Muhammad Bakir nggadahi putra Sayyid Ja'far Shadiq. Sayyid Ja'far Shadiq niku nggadahi sedulur ingkang naminipun Sayyid Musa Katim. Nah niki mboten tersanad dumugi Indonesia. Terus piyambakipun Sayyid Ja'far Shadiq nggadahi putra Sayyid Ali Quraidi. Nggih. Wis pokoke sampeyan ben ngerti ngono wae. Sayyid Ali Quraidi nggadahi putra melih kan naminipun Sayyid Muhammad. Sayyid Muhammad piyambakipun nggadahi putra Sayyid Ubaidillah. Sayyid Ubaidillah niku nggadahi putra Sayyid Isa An-Naktib. Sapa neh kuwi ngoten nggih. Pokoke tak jlentrene sampeyan gen tabarokan. Nggih lha niku lho critane hijrah. Sampeyan pun tawasul Al-Fatihah dumateng tiyang-tiyang ingkang pinangka wasilah Islamipun Nusantara termasuk diri kita. Mulane niki kula sebut asmanipun. Salajengipun Sayyid Isa An-Nakib nggadahi putra Sayyid Ahmad Al-Muhajir. Sayyid Ahmad Al-Muhajir nggadahi putra Sayyid Alwi. Sayyid Alwi nggadahi putra melih naminipun Sayyid Muhammad. Bali meneh. Sayyid Muhammad nggadahi putra naminipun Sayyid Alwi. Ya tak, wis bali meneh ngoten niku. Sayyid Alwi nggadahi putra Sayyid Ali Khalid Qosam. Sayyid Ali Khalid Qosam nggadahi putra Sayyid Khalid Mirfat. Sayyid Khalid Mirfat nggadahi putra nggih punika Sayyid Alawi Amil Fakih. Sabanjuripun Sayyid Alawi Amil Fakih nggadahi putra Sayyid Abdul Malik. Sayyid Abdul Malik nggadahi piyambakipun dakwah dugi pundi? Wis ngetan terus dugi Mongolia. Mongolia iki endi? Cina. Sobat Cina niku cedhak karo sing jenenge Kamboja. Terus Sayyid Abdul Malik niku piyambakipun nggadahi putra naminipun Sayyid Jalaluddin. Lah niku manggone piyambakipun teng Mongol. Teng Mongol ananging dipun suwun karang teng Kamboja zaman riyin niku terjadi perperangan saudara antawisipun agama Buddha. Sing dados penengahe niku Sayyid Jalaluddin sing damekke. Sawise iso ndamekke Kamboja sangka perang saudara para Buddha niku wau, kerajaan Kamboja di pasrane dhateng Sayyid Jalaluddin. Sing ten mriku manggonipun wonten Cempo. Wong mriki ngarani jenenge Campa. Pramila Sayyid Jalaluddin rabi kalian putri Cempo. Campa niku daerah ngendi? Daerah ngendi, Bu? Daerah ngendi? Kamboja. Ngoten nggih. Lah sangka Sayyid Jalaluddin kali putri Cempo niku nggadahi putra ingkang naminipun Sayyid Jalaluddin Al-Husaini Al-Kabir. Nggih, ingkang wong Jawa niku ngenal kanthi asma nggih punika Syekh Jumadil Kubro. Wah, iki yo. Marang dhewe wae. Oh, Syekh Jumadil Kubro. Lah Syekh Jumadil Kubro niku nggadahi putra ingkang naminipun sinten? Wonten kalih nggih punika siji Maulana Ishaq, nomor kalih nggih punika Ibrahim Asmara Kondi. Gunung ora? Las. Lah Ibrahim Asmara Kondi nggadahi putra sing naminipun Sunan Ampel. Ayo Joko. Sunan Ampel. Sunan Ampel nggadahi murid, nggadahi putra sing naminipun Sunan orang dulu to ya? Sunan Sunan Bonang duwe murid sing jenenge Sunan Kali. Lah kek teko kowe. Yo, dong yo. Lah mulane sedaya niku
para wali teng Nusantara niku keturunanipun Kanjeng Nabi ya kuwi kecuali Sunan Kalijaga. Wong niku ketemu Sunan Bonang yo areng begal. Areng begal lho jenenge Sunan Kalijaga niku riyen jenenge begal nggih. Begal. Begal jenenge begal ya begal nyolong. Ngoten mawon. Nek dadi wali mulane aja sengit-sengit pun karo wong nyolong lho ya. Ha wis ngoten niku. Nggih. Paham to saniki? Lah niku. Lah sakniki ngeten wonten Nusantara niku angel nggih. Ajeng mlebetne Islam teng Nusantara niku angel. Nggih, Sayyid Ibrahim Asmara Kondi niku ya kangelan. Pramila dhek ngene wae perintah li iki engko sing iso ngembangke Islam nek Nusantara ki kuwe. Nggih punika dawuh dumateng Sunan Ampel. Pramila Sunan Ampel ki ambekipun bendet takbir saking Al-Qur'an. Dadi riyen niku golek wasit sik. Aku arep ngembangke Islam nek Nusantara ki carane piye? Mergane ngeten. Enten Nusantara niku siji. Sampeyan aja mbayangke nek enek Nusantara ki mbiyen niku go liwang-liwung alas ora nek penggunine. Islam teko Nusantara, Sunan Ampel niku nemahi napa Syekh Ibrahim Asmara Kondi napa niku Maulana Ishaq niku nemahi Indonesia niku Nusantara niku pun dipimpin kalian kerajaan sing jenenge Majapahit. Niku uripe ayem tentrem raharja. Mergane duwe kitab loro. Siji kitab negara sing jenenge Negara Kertagama. Gunung ora iki ya. Saniki sing dipek wong Belanda. Mulane wong Londo kono ki ya Den Haag Belanda niku hukum kenegaraane niku mendete kitab sangka Jawa. Dong nggih. Nomor loro kitabe jenenge kitab sosial ya kuwi kitab Sotasoma. Ya sing sekolah-sekolah biyen ki lho nung ora. SD, SMP, SMA niku lho diteritani sejarah. Lah teng mriku hukum sosial niku teng Londo niku digunakne, Pak. Digunakne sampai dina iku sing jenenge kitab Sotasoma masalah sosial ngeten nggih, termasuk teng mriku nek jenenge wong kerja niku durasine harus ada waktu yang diatur negara. Pramila nek teng Londo niku wong kerja niku etuke gur sangka jam 8 esuk teko jam 3. Luwih kuwi kok lembur etuk den. Piye to Jal, kowe gelem? Nah, mulane ya penak. Lah kok nek kekurangan kuwi dicukupi negara. Lah penak to? Ya kerja sangka jam 8 teko jam 3. Nek apa ki urip murah sejahtera gara-gara gajine sithik niku mengke dicukupi sangka penak ya Bu ya. Penak niku jane hukume wong Jawa jaman siyen. Sakniki sing ngepek wong Londo. Lah Indonesia gantine apa? Ya iso ganti loro. Kitab loro niku diguwak napa dijikuk karo wong Londo gantine siji Undang-Undang 45 nomor 2 Pancasila. Contoh saniki. Oh. Yes. Lah terus saniki masalah aliran kepercayaan. Wonten Jawa niku arep ngembangke Islam niku kangelan. Siji mergane enten Jawa niku enten loro aliran. Sing siji niku aliran hitam ya kuwi sing jenenge Bhairawa Tantra. Dunung kowe. Lah jelas. Ya Bhairawa Tantra. Sing nomor loro aliran putih sing jeneng niki mengke sing gawa niku nek aliran hitam niku dedengkote sapa? Rama. Cocok kuwi Rama ya. Yes. Oh pakai Rama ya. Niku pimpinane pimpinane riyen niku napa? Bajul Sengara kalian Minak Sembuyu. Kuwi ora dunung to? Blas. Blas. Nek pimpinane sing putih aliran putih ya kuwi aliran sing jenenge Kapitayan ya kuwi Kiai Semar Badra. Ya mudeng ra ya. Wayang nek buruk wayang koktil. Dadi ngeten. Lah terus saniki ngeten, sing siji sing aliran hitam niku sing jenenge aliran apa niku wau? Bhairawa Tantra niku sing diudi jenenge ilmu raga sukma.
Lah niku gadhahi ritual sing jenenge napa? Panca Caraka. Panca Arna. Panca Arna. Panca Arna. Panca Maraka nggih. Makara, Panca Makara. Panca Makara, Panca Makara. Dadi ada 5 sing dadi makar. Siji tak dunungke. Kowe engko nek kowe engko nglakoni iki berarti aliranmu eling-eling ya. Siji niku mlane iku tak jlentrani kenapa nganggo tumpengan. Niku jane asline saka Birawa Tantrane. Dong ya. Ani ngene. Birawa Tantra niku gadhahi 5 makara. Sing siji ya kuwi wong kuwi rituale mubeng ya. Nggo mubengi alu, mubengi pawon, nggo mubengi gunung, nggo mubengi desa, niku uda blejet. Lanang we. Ngono jeneng lakone ora. Sik. Ngomong. Ngoten niku ya tesih. Dadi mulane terus teng Wali Songo teng Sunan Bonang diganti sing jenenge saniki enek wong ngubengi Gunung Lawu ya oleh ngubeng ana ning ora sahu. Dong ya dadi ngopo kok wong ngubengi Gunung Lawu iki jane ajaran apa to? Kuwi gen ngerti tak dudone niku ajarane Birawa Tantra. Sing diuji apa? Niki sing diuji niku Ngraga Sukma. Nek Ngraga Sukma engko sing dikarepne wong wedok niku jenenge peh. Nek sing dikarepne dhuwit jenenge nek sing dikarepne nyawa jenenge san. Dong to. Dadi nek kowe ketelu iki mbok lakoni kuwi ajarane Birawa Tantra. Lah terus saniki nomor 2 sawise mubeng uda blejet pesta sek ya lanang wedok napa niku gen ibarate napa nafsune niku terlampiaskan nek bar wis ra ndek nafsu meneh. Ngredem nafsu. Nomor 2 omben-ombenane khamr. Mulane jaman siyen mbah-mbahmu niku enten omane sing jenenge jenewer karo whisky niku mesti jeligenan. Ya ora? Nggih, Mbah. Nggih. Kanggo sampean ku nek luwe niku panganane tumpeng. Ya iki tumpeng, ya ta? Mudeng. Lah kagem ibarate dhek nek Ngraga Sukma niku iso penak, baline kepenak iso les. Ya, niku pangan apa? Panganane ingkung menungso. Dong. Lah ning sakniki diganti ingkung iki. Ingkung menungso. Pramila sampean nate midhanget napa ingkang dados kejadian era Orde Baru. Teng mriku dukun-dukun Banyuwangi niku do mateni kiai. Niku napa? Niku gara-gara balas dendame wong Birawa Tantra karo para kiai. Mergane napa? Birawa Tantra niku enten Jawa niku riyen angel dikalahne dening mau napa Ibrahim Asmara Kondi. Akhire piyambakipun namung perintah dumateng Maulana Ishak kalih napa nggih napa niku Maulana Ishak kalih Ibrahim Asmara Kondi kon nglawan niku wae. Karena ibarate mboten kuat niku golek guru sangka Maroko. Nggih sangka Maroko sing naminipun Sayyid napa ingkang napa naminipun Sayyid Samsudin Al-Baqir Al-Farsi. Sing jenenge saniki dikenal kalian Syekh Subakir. Niku demit randulit setan ora liyan. Niku dadi gurune Maulana Ishak kalih napa Ibrahim Asmara Kondi. Oh niku jos tenan. Pramila piyambakipun ngejar Minasembuyu Bajul Sora niku sing kon ngejar Maulana Ishak guru. Terus piyambakipun adepan kalian sing napa niku wau penganut kapitayan nggih punika Kiai Semar Badra. Ya, wis wae caritane ngoten niku. Sampeyan ben dunung wong Jawa kok randun. Lah saniki ngeten.
tiang napa Maulana Isa kali Ibrahim Asmara Kondi nggih piyambakipun Maulana Isa ngejar Minak Sembuyu kalau Bajul Semoro ngitan bablas akhirnya teko pundi teko Gunung Kawi ya kuwi panggonane ana Malang mulane kuwi nek golek sugihan mesti ya nyangro rono nomor loro sing siji niku mlayu teko Alas Purwo. Lah sateka mriku Maulana Isa karangkung berguru kalian Syekh Subakir niku Bajul Minak Sembuyu karo Bajul Semoro kalah. Sawis kalah niku putrine diparingke Maulana Iskak. Lah Maulana Isa akhire rabi karo anak musuh. Dadi wong niku nek jos niku wani ngrabeni anake musuh. Lah niku jos niku kiai aja saiki titik beda Islam ngono wae kita beda. Ya toh? Oh ngono musuh mawon niku ora masalah. Amargi napa nek ngasih musuh niku iso kalah, terus putrine niku dipun garwa, niku otomatis dadine generasi sak keluarga niku mesti kenten dadi apik. Lah nek rawani ngono terus kepiye? Ake wong elek. Lah sangka Maulana Isa kalian putrinipun Minak Sembuyu lahir ingkang naminipun Sunan Giri dong Muhammad Ainul Yakin dong niki. Nah, ngoten. Terus saniki ngeten, Sunan Bonang niku ya sami piyambakipun pengin ngapus niku napa dipun tugasi ngapus ingkang naminipun Bhairawa Tantra. Lah niku karang piyambakipun niku mlayu ngetan ngejar niku dumugi Kediri nika. Ngoten, dugi Kediri. Sasampunipun dugi mriku niku ya Bhairawa Tantra iso dikalahne. Sawise dikalahne ananging ngeten piyambakipun Sunan Bonang niku isih duweni rasa hormat. Rasa hormat. Ya nek kowe iki iso malih Islam. Perilakumu sing biyen kuwi nggo persembahan, nggo santet, nggo pelet, nggo ngepet. Saiki kowe ge tumpeng ya ora apa-apa. Mergane tumpeng iku siji sanepane. Tumpeng niku bentuke bluntek napa licin? Nggih. Lah nek blenet jenenge golong, ngene golong. Niku ngeten, niku lambang tauhid. Bilih sedaya alam jagat raya niku amba niku sumbere tetep mancer nyang siji yaiku Gusti. Niku lambange siji. Mulane wis ora apa-apa diganti. Nomor loro ingkung wau ingkung menungso saiki diganti ingkung titik. Apa sanepane ingkung ya kuwi menungso bakale jekungkum. Dong to. Jekungkum niku alias mati. Dong lho. Wis ngoten niku. Bare lha niku sing ngerubah niku Sunan Bonang. Ya kuwi mau kowe miter ngubengi gunung apa kuwi pinangka wau sampean kuda karo Tistasek sakniki niku diilangi. Mubengi jih etuk ning ora sah kuda. Mulane wong Jawa kaya khususnya wong nggon aku anggar ngeten iki rame ngubengi gunung Lawu niku ajarane dirawa tantra. Dong to. Dan lan mriyen niku maneka merdi es teh. Itu teh es teh ngoten mangke. Wis sampeyan biyen enak es napa uru wae ra tuh. Pun tak mbiyen sithik gas. Lah saniki ingkang paling angel niku wong Jawa niku karangpun berpunya peradaban niku piyambakipun badhe ngulangaken ingkang naminipun napa nggih nyuasanaken wonten ing kematian. Kematian niku ngeten nggih, wong mati niku mesti sing diucapne tiyang punika napa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ngoten nggih. Lah saniki ngeten. Karang wong Jawa niku kon maca Arab niku ya ora pati ya iso. Pramila Islam niku nek langsung digeblek niku langsung ditandur ana tanah Jawa niku carane kasar mesti ora iso wong kene wis duwe peradaban. Akhire Sunan Ampel piyambakipun nyetusaken piye carane. Lah niku terus piyambakipun angsal
tayuh saking Gusti Allah ingkang rupinipun ayat masaluhum fi Taurati wa masalum bil Injil kazar'in akhraja sat'ahu fa azarahu fastaqlado was tawa ala sukihi yujibu zura'a wa yagidu bihimul kuffar. Maksudnya napa? Nek kowe arep nandur kuwi kudu mbok pendem. Mulane arep nandur Islam niku siji kudu pendem. Ngendikane ikan ngeten, atfin wujud tabi aldir umur. Fama nafata min gori tamin fama taman natijatuhu. Pendemen awakmu ana bumi sing jero. Perkara kuwi nek ditandur ora nganggo dipendem kuwi tuwe ora bakal sempur uglaku glit. Mula Islam niku iso nancep ene tanah Jawa teko seprene kuwi gara-gara napa? Ya kuwi caranipun ngislamaken wong Nusantara niku kanthi cara dipendem ya kuwi menyelami satu kebudayaan, menyelami daripada perilaku, menyelami kultur daerah, menyelami daripada bahasa, menyelami daripada sosial dalam masyarakatnya. Jadi orang kok Islam teko nek tanah Jawa itu termasuk gemprangan iki Arab iki Jawa ora. Mulane pun sampean niku bingung enek enten Arab niku lambange Islam mesti nganggo jubah. Lah teko Nusantara Jawa nganggo jubah ketoke wagu. Akhire teng Sunan Bonang niku nggih niku diganti. Jubahne kula dawa. Diketok tengah, sing ngisor digawe sarung, sing dhuwur dadine gamis utawa jeneng napa hem. Engko nek turah digawe serban. Dong ya. Niku sejarahe ngoten niku. Ora langsung geblek kudu kaya ngene ora. Lah termasuk dalam sisi menerapkan perilaku manusia gen wong ki dunung asale saka Gusti Allah lan bare nyang Gusti Allah nerapne innalillahi wa inna ilaihi raji'un carane piye? Ya kuwi digawe tembang maca pat. Maca pat iki napa, Bu? Maca papat ngono. Maca pat sik dhewe apa ndejan? Ora dunung ya. Lah wong Jawa ya ora dunung maca pat. Ya minimal niku urut-urutane dunung, mulane tak dunung ki ana dina napa dalu niki. Maca pat niku kudu iso maca barang papat. Maca barang papat ki apa? Siji, kowe kuwi maca awakmu dhewe. Meneng wae ya. Siji, kudu iso maca awake dhewe. Lah kok papat piye? Mulane wonten ajaran nek wong Jawa niku sedulur papat lima pancer. Dunung ora? Lah niku maksudnya 5 pancer niku sampean. Sedulur papat niku wonten sisih tengen niku ana loro, sing jenenge malaikat hafadh. Ya niku sing jenenge Raqib kalian Atid. Eneng kiwa niku ana sedulur loro sing jenenge setan karo jin qorib. Lho. Mulane pun sampean niku manut sing tengen niku sampean ya napa saben perkara niku nganggo bismillah. Nek manut kalian sing kiwa saben perkara niku mesti didhisi kanthi diansukane. Ngono kuwi ya. Yo, wis ngoten niku. Lah niku jenenge maca pat. Dadi sedulur papat ene awakmu, pancer ene awakmu. Tergantung kowe arep manut sedulur sing tengen apa manut sedulur sing kiwa. Ya sekarang muter-mutermu dhewe. Ngoten nggih. Niki. Lah saniki kula jreteraken. Tembang maca pat minangka piwulang kagem diri kita dhisik dhewe niku napa? Dhisik dhewe niku Mas Kumambang. Mas Kumambang. Niku dalile napa? Bilih sampeyan niku jaman siyen durung enek napa-napa niku kumambang awang-awang wong. Ngendikane Gusti Allah SWT, ata alal insani kinu minadari lam yakun syai'am makura. Kowe linga menungso jaman siyen kowe kuwi urung wujud apa-apa, urung iso dijenengke apa.